Lanjut ke kitab kami bab ke-93. Rabbuna terkadang paring sapa Gusti Allah atoka ing sira. Terkadang Gusti Allah niku maringi panjenengan. Famana'aka mongko nyegah sapa Gusti Allah Ta'ala. Gusti Allah ngowahi jan panjenengan ngabuno hajate panjenengan, tapi Gusti Allah yo nyegah ora dikabuno hajate panjenengan. Wa rabbama mana'aka lan terkadang nyegah sapa Gusti Allah ing sira. Fa'atoka mongko paring Allah ing sira. Tanpa penjelasan. Terkadang Gusti Allah niku boten ngabulne permohonane hajat doane panjenengan. Sejatine pripun? Gusti Allah maringi harga, maringi pembalas sing terbaik sing boten jenengan sapa-sapa. Contohe ngeten. Ya Allah, kula nyuwun paring rezeki enggal saged nyaur utang kula. Gadah utang mboten, Pak? Kathah mboten. Wis baru terus, Pak. Jenengan pun ndonga, jenengan pun nyambut gawe ning urung lunas utange. Urung lunas ya mboten durung lunas. Sejatosinipun iku Gusti Allah pun maring jenengan. Jenengan awak sehat niku pemberiane Gusti Allah. Ponco indro ganep lengkap normal pemberiane Gusti Allah. Ya iku terkadang manusa sing lali. Di sisi lain Gusti Allah niku kangen dungane panjenengan supaya hambane tetap sujud marang Gusti Allah ben ibadah marang Gusti. Dadi pripun keputusane nek jenengan donga pun ikhtiar wis tawakal. Ikhtiare sampun yo nyambut gawe yo donga tawakal berarti kudu pasrah. Ojo bergantung karo menungso, bergantung pada Gusti Allah. Nek bergantung berharap ke manusia, ujung-ujungnya mesti Allah menyesal. Terus berpengalaman Pak Sugeng iki. Aku jaga wong kae ujung-ujungnya gagal. Lah niki lho Pak. Nek jenengan pun donga pun mergawe sak kuasane jenengan terakhir pasangane Bang. Kok orang dikabul nih donga terus ya usaha terus menyadari aku diwehi ganep kanca indraku awakku sabati pemberian Gusti Allah Ta'ala. Dah niya dikabul ning awakku ora piye. Tetap ngoreksi awake di opo sah. Paham kan mriki Pak? Paham nggih? Dadi nek gadah hajat, gadah keinginan kok urung dikabulne Gusti Allah, introspeksi awake dhewe. Tetap ndonga, tetap usaha mensyukuri apa yang diberikan sekarang ini pemberian Gusti Allah. Kadang ada rasa sadar. Contoh ya wasiat mau. Awake sehat, selamat kadang maksud lali ini. Rasane dhewe lara. Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diteruske malih mata fatahalaka samangsane buka sapa Allah maring sira babal fahmi ing dalem lawange kepahaman fil manai ing dalem banyak Allah andal manau mongko gale apa kang nyegah marang Allah mau ainal akhir atoi ing dalem atane paling Pak. Jenengan duwe donga, duwe keinginan ning urung dikabulne Gusti Allah Ta'ala. Jenengan tetap usaha donga ya usaha nyambut gawe usaha itu. Dilalah dan diparing kepahaman. Oh iya ya.
ora dikabulne, tapi aku dhewe awak sehat, awak selamat. Lah niku lah. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diteruske malih mata fatahalaka samangsane buka sapa Allah maring ing sira babal fahmi ing dalem lawange kepahaman fil manai ing dalem panjenengan Allah andal manau mongko bali apa kang nyegah marang Allah mau ainal akal atau ing dalem atane paring Pak. Jenengan duwe donga, duwe keinginan ning urung dikabulne Gusti Allah Taala. Jenengan tetep usaha donga ya usaha nyambut gawe usaha itu. Jelalan dan diparing kepahaman. Oh iya ya. Urung dikabulne, tapi aku dhewe awak sehat, awak selamat. Lah niku termasuk pemberian Gusti Allah sing dadekno urip dunya niku berkah, iso selamat dunya selamat akhirat. Kadang tiyang niku ngresah, Pak. Aku wis nyambut gawe tenanan wis donga tapi kok ngene. Berarti niku dereng dikasih pemahaman karo Gusti Allah. Dadi niki ditingkatke malih. Kudu iso oleh kanugrahane paham karo takdir Gusti Allah. Kadang menungso niku mboten paham. Gresah terus menungso Pak nggih. Menungso mboten niku. Iku langsung tipu dayane visual. Supaya atine menungso gresah. Atine bingung. Ora iso nrimo takdir Gusti. Padahal nikmat sing paling tinggi tingkatane. Nikmat sing tanpa ternilai regane yaiku atine iso qanaah, iso nrimo takdir Gusti. Dan diparing pemahaman ya wis urung dikabulne apa seperti aku sehat selamat. Aku tak ngotos, aku tak nyambut gawe. Dan niku termasuk pemberian Gusti Allah sing agung sing indah. Paham Pak nggih? Jadilah manusia yang pandai bersyukur. Menungso niku cilaka mergo loro. Siji teko ucapane, loro saka perbuatan. Menungso rusak sengsoring donya niku nek gak ucapane ya prilakune tingkah. Tandurane riyin Pak. Sebab jenengan nyuwun sewu sebab pernah minuman keras, rodok tua kek sengsara sithik. Mergo tebusane riyin pernah nglakoni kemaksiatan. Dhisik cek nomane tukang copet misale rodok sipo titik gampang ilange duwite. Teguran tandurane panjenengan. Dengan nom-nom tukang gelut, saiki anake tukang gelut bisa. Dan itu tandurane jenengan. Ya, Pak. Enten hukum sebab akibat. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo ngoreksi awake dhewe, muga-muga oleh pemahaman karo Gusti Allah bisa nemu takdir Gusti Allah Taala. Muga-muga secepatnya Gusti Allah ngabulke permintaan panjenengan. Allahumma sholli ala Muhammad. Pak nggih, kali bab niki nggih, soalnya nggih belajar donga saikhlase nyambut gawe sak mampune dipasone Gusti Allah. Muga-muga iso paham, iso nrimo takdire Gusti Allah sehingga selamat. Amin. Amin.